rasa. Ngerti sampean mie rasa iki? Mie rasa. Napa niku? Mie rasa ki ya yen dirasake kepenak. Oh, Ngono lho. nggih. Jadi sampai ke dalam. Nah, dari situ iso menyentuh terhadap hati para pendengar, para penonton, mergo saka apike sampean membawakan menjiwai karakter tembang gelo mau. Oh, nggih, pangestunipun, Bapak. Iya, apik Nduk. Terus tekun belajar lho ya. Nggih. Sekolahe kudu pinter, Nggih, laras. nyindene kudu ada peningkatan. Nggih, siap. Aja mung nyindeni nggen lagu-lagu tok. Nggih. Ayak-ayak dibelajari ya. Nggih. Terus engko lek teko kek sore ngono ngewangi ibu-ibu kuwi nyindeni patalon. Oh, ayak niku nggih. Lek Napa? komplite ora ono patalon Napa? diwiwiti saka gending cucur bawuk. Ya. Oh, gending cucur bawah. Heeh, jenenge kuwi pancen. Unar pacar layane kandhang tuwa serot lewane nang samane esok mati ati tembang ikut sinulung nang monggo jumangan bayu marang kono ati olah para jiwa Lipur para pamiyarsa putri nangga merah kenging suwasana rakenging suwasana Genduk lintang Kairo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng Dangu dalu. sanget mboten kepanggih. Kula kangen kalian panjenengan, kalian Ibu Kesi. Kangen piye? Maksude Kangen. kangen piye? Napa? Lek sampean sik cilik muni kangen iki antarane bapak karo anak. Lek ngene iki Nggih. kangen piye ngono Kangen karepmu? kasih sayang. Oh, Nggih. kangen diambungi ngono. Karo Bu Kesi maksudnya. Nggih. Oh iya, walah kok wis semono to nduk saiki. Lah nggih. Rumahsaku mbiyen iki sampean ora iso gedhe lho, tenan. Cebol. Rumahsaku sinden kok sak kucing ngono. Walah. Bareng 2 tahun ra ketemu kok ya saiki walah kaya ngono. Saiki wis pinter dandan. Sik didandani karo buwe apa dandan dhewe? Dandan piyambak. Alhamdulillah. Nggih. Kaya ngono kuwi apik ngono kuwi jan. Iso dandan dhewe, saiki malah saya cantik, suarane saya apik, aku seneng. Nggih. Niki nembe belajar, Bapak. Seneng kali suarane ngono lho ya. Nggih. Nduk. Kelas pinten saiki? Kelas kalih SMP. Loro SMP. Nggih. Oh, sakbaraan karo Mbak Niken iki. Nggih, laras. Lah iya, sampean yen SMP ngono ya sik pantes. Lek Niken iki kaya wis kuliah modele wong ngene. Modele wis kaya karo apa-apa no seneng modele. Ha iya. Nggih. Yo, salam hormat. Tak bocori, Nduk. Nggih. Sing ngefan karo sampean kuwi sing ngaturi sampean ki ya kejaba warga masyarakat Gunung Butak, Nggih. uga Pak Kasun. Oh, Bapak Kasun. Heeh. Lah, enek spesial meneh ya kuwi Pak D Siswanto karo Bude Nyamiati. Oh nggih, Nah, kuwi. ngaturaken wilujeng dalu para bapak ibu warga masyarakat Desa Bulusari nggih. Dusune gunung. Oh, dusun Gunung Butak. Nah iya. Nggih. Kowe muni Butak dadak isin nyapa? Nggih. Heeh. Kalian Bapak sinten iki wau? Bapak Siswanto. Siswanto. Mm-mm. Kalian Ibu Nyamiati. Ibu Nyamiati nggih. Nggih. Heeh. Dalu niki asrep sanget lho, Bapak. Asrep. Adem. Nggih, angine saking muri wau kebul-kebul. Sik to, angin iki angin apa geni kok iso kebul-kebul lho. Angin niku wau. Angin. Oh, saka ademe malah kaya kebul-kebul ngono ya. Nggih. Oh, iya iya. Ya wis diterima-terimane, Nduk. Ora apa-apa. Aja sambat, tetep ikhlas ya to. Nggih. Sampeyan nadyan to kanginan, nyatane lak sesuk bakal entuk sangu. Ha ta? Sawangen ki lho bapak-bapak, ibu-ibu.
Kae semangat ora sambat mongko sesuk ora entuk apa-apa lho kae. Ayo. Tegese sampe yen sambat kalah karo ibu-ibu. Kalau ibu-ibu neng kono lho ki do lenggahan kaya ngene mongko ngisore iki lemah. Jajal nganti dileboni kodhok piye-piye. Ayo, jajal. Ibuke cantik-cantik niku wonten sing ngompong pisan niku. Ompong. Ompong. Nggih. Ora kok ompong. Lah napa? Urung tukul. Oh. Ha iya ngono kuwi. Pak E saiki piye Pak E nyambut gawe apa Pak E? Bapak Sadian Mendo. Ternak Mendo. Mendo. Nggih, kalian niki disambi ndamel-ndamel lagu, Bapak. Wah, syukur. Ternak Mendo. Mendo ki apa, Nduk? Kambing. Kambing iki lek ambung-ambungan piye, Nduk? Mboten semerep kula mboten nate ningali lho. Lek pas prei tanggapan ngono iki ndelok kambinge. Lah aku lek ngerti storymu sok-sok lak ya angon wedhus to? Oh nggih. Lah iya, kongkonen. Wedhus, kowe lek ambung-ambungan piye ngono. Engko lek sing disosor lek bokonge malahan. Iya to. Semerep to panjenengan? Semerep. Ngerti. Nate gadah. Nate gadah. Ya nate aku mbiyen diparingi piyayi sing nanggap aku Mojokerto paringi loro. Oh. Tak kongkon, ayo ambung-ambung ana. Sing diambung bokonge ngono. Terus akhire bukese nerokne ngambung bokongku terusan. Malah padake wedhus ora. Sing penting sehat ya, Nduk. Lintang lah, jan. Saiki sampean pengen nembang apa? Ayo. Kula pengen gelo nggih niki. Aja gelo to, ditanggap. Biyen apa kuwi pandemi rene tanggapan wis ditanggap aja gelo. Kudu atine kudu seneng no. Nggih, niki lagune gelo ndamel bawa niku lho. Oh, lagune jenenge gelo. Nggih. Oh iya, nganggo bawa. Bawane apa? Asmarandana Pelok. Asmarandana Perak, kaya apa? Iki sing blangkonan Yogyakarta iki sapa? Pundi? Oh niku adik kula. Oh adike. Sapa ki asmane ki? Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan Lintang Kairo. Nggih. Terus dingon kae wedhus Kairo. Heeh. Wah, bener. Ayo. Karo ning kono ki enek Nanang Kairo ya anu. Dolep. Oh nggih, Mas Nanang niku. Ayo, wis teko tuku salaman karo aku. Pak Dalang bengi iki sindene cantik-cantik ngono jare. Apa roh batinku ora. Lah nggih to niku. Nah iya. Yo Asmarandana coba. Saminten? Ning ngendi nggonku mau ki penontone ruwame nduk bareng sampean nembang langsung cep kabeh do gatekne karo suaramu. Nggih. Tegese pancen suaramu iki mempunyai energi yang kuat luar biasa. Nggih niki nembe belajar Bapak. Nggih ning nyatane sing nonton langsung sirep kok. Aja kok piyayi-piyayi kuwi. Kupu lho mau mabur meneng iki ngrungokne sampean lho iki. Adi malah. Neno. Bareng tamu kowe lunga no apa pancen wis ra tresno Lah kok tembange iki ngrembug bab katresnan, Nduk. Jujur wae, Nduk, karo Bapak. Apa wis duwe pacar sampean? Dereng, mboten wonten pacaran. Lho, nggih. Ora wani. Nggih. Syukur rasah pacaran. Lah teng napa? Haram, Oh ya. nggih, haram. Haram, ya. Anggap wae enek wong lanang nyedakno haram pergi.
Mbak Niken menika sampun menawi. Heh? Mbak Niken. Iki to, bola kuwi iki nambah gotok semene gedene kaya. Kuwi karo wong lanang kaya pengen mangan nek Niken kuwi ora. Ayo kaya tiwik ya. Ayam. Ayo. Kaya ngene lelakonku Niru Bu Kesi iki lho. nggih Dadi Bu Kesi iki lek ora nyinden saiki lek kudungan. nggih Salate ya ora keri. Ngerti wong lanang ganteng langsung dingkluk. Ya ta. Jaraki karo penonton langsung astagfirullahaladzim. Jiwiti karo penonton langsung subhanallah. nggih Bareng dikeloni meneng ae. Nana yuk. ninggal aku gawe Iki apa ki? Bawane iki karyane sinten? Guru kula, Bapak. Sinten? Mbah Triman. Mbah Triman. Nggih. Jangkepe sapa asmane? Mboten Sumerep. Oh, dadi dengan nama Mbah Triman mboten Sumerep ngono ya. Nggih, Mbah Triman ngoten kula. Oh, daleme ngendi? Purworejo. Purworejo. Purworejo Pare Kediri. Pare Kediri. Karo Baladewa ngendine iki? Pundi niku? Niku lho celak daleme kalian kula. Oh iya. Iya. Ki malah tekan ndi ora. Ya wis, rekaman terus sampean dadi selama pandemi ini rekaman terus. Nggih. Damel video klip kalih fokus niku lho damel lagu. Apik, Nduk. Padha iki ibu-ibu Waranggana iki pas pandemi wingi ya gawe video. Nggih, video. Mbak Tutik iki gawe video porno iki ndek. Malah porno. Ngelek ora. Lah mumet kok ngrasakne pandemi ora tanggapan-tanggapan. Akhirnya, hi guys. Haus hiburan nggih. Bukan. Haus hiburan. Ning saiki wis eling dhek wisan. Ayo. Lah iya. Sampeyan kudu tetep semangat, upamane ra tanggapan ya rekaman, gawe video klip ngono kuwi. Pangestunipun Bapak. Diupload nang YouTube ya toh? Nggih, leres. Pamane kok sampeyan sok wis ibu-ibu wis sepuh ngono iso ndelok neh, wah jaman aku mbiyen kaya ngene iki. Dadi menabung karya-karyamu ke dalam dunia digital. Ngono ya? Nggih. Nggih, sip. Coba saiki gelo kaya apa? Yo. Ning endi nggonku goleki but apete mong pengen ketemu nadyan ada tak parani mong nuruti karepe ati
Mirasa. Ngerti sampean mirasa? Mirasa. Napa niku? Mirasa ki ya yen dirasake kepenak. Oh, Ngono lho. nggih. Jadi sampai ke dalam. Nah, dari situ iso menyentuh terhadap hati para pendengar, para penonton, mergo saka apike sampean membawakan menjiwai karakter tembang gelo mau. Oh, nggih, pangestunipun, Bapak. Iya, apik nduk. Terus tekun belajar lho ya. Nggih. Sekolahe kudu pinter, Nggih, laras. nyindene kudu ada peningkatan. Nggih, siap. Aja mung nyindeni nggen lagu-lagu tok. Nggih. Ayak-ayak dibelajari ya. Nggih. Terus engko lek teko kek sore ngono ngewangi ibu-ibu kuwi nyindeni patalon. Oh, ayak niku nggih. Ngono lek Napa? komplite ora ono patalon Napa? diwiwiti saka gending cucur bawuk. Ya. Oh, gending cucur bawah. Heeh, jenenge kuwi pancen. Ngono kuwi. Nah. Terus engko munggah neng apa ki jenenge Parianom, terus ladrange Srikaton, Sukma Ilang, ayak-ayak, terus repek, sampak ora disindeni ya. Oh nggih. Ngono kuwi. Men komplit ngono lho, Nduk. Aku percaya sampean ki duwe aura yang sangat luar biasa, mempunyai karismatik yang hebat, yang mempunyai daya tarik terhadap penonton. Lek kok tekuni tenanan, wis to, sampean mesti dadi nun sewu, sinden ora mung kondang, ning profesional dan sangat viral. Amin. Heeh, cucuk lho Nduk nyindeni timbangane derep ya to. Napa niku? Lho, sampean derep ora ngerti to? Dereng. Masyaallah, takon karo ibu sesuk ya. Nggih. Bu, derep ki apa? Ngono ya. Heeh. Olah tani. Eh? Sanes, tani. Yo gaweane petani ngono kuwi. Heeh. Ki adikmu ki iso nembang, saged nembang? Saged. Ah, ya le kene. Jan Mas Eno Nugroho Nggih jan. niki wae lho, sampai ngantuk-ngantuk, Bapak. Lah iya to mesake. Salim karo Om sik kene. Kene. Karo Om nggih. Lah, kudus. Oh iya. Sinten mawon namine? Asalamualaikum. Cek. Ah, Mirza Mirza sinten? Ahmad Habibi alias Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan karo mbakmu padha ngangge Kairone sebabe apa? Lahire ning Kairo to sampean? Khairun niku kebaikan, Bapak. Nggih. Kairo niku kebaikan. Khairun nala khairun. Malah khairun ya. Nggih. Bapake ngerti negur inallahu masabirin ta. Napa niku? Hah? Inallah. Inallahu ma'asabirin. Nggih. Heeh. Heeh, ngono kuwi. Kelas pinten Tole Mizar? Kelas kawan. Sekawan. SD nggih. Kawan SD. Hitung-hitung pun saged. Tunggal kalih jajah, ayo. Kula nggih handal lho. Hah? Hitung-hitungan uang. Wah, Arep sing aku cilik sik kelas ngerti. papa aja hitung-hitungan dhuwit ngono lho. Kowe nyemoni aku men tak nehi ngono to. Beres, ngono nembang sik ning ya. Misal hitungan setunggal kalih jajah. Setunggal kalih nggih kalih. Sing mulang sapa ngono kuwi? Wis kalih-kalih nggih kalih lho. Tambah-tambahan. Boten setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal. Oh niku kula pun gampil niku. Gampil. Jajal aku pengen ro, jajal lek gampil. Halo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Oh, 12. sik lek ngono kuwi iso kabeh bocah-bocah. Lek basa Jawa ki lho, krama ki lho. Oh Oh, nggih. angel ta? Ayo, setunggal. Iki pira? Setunggal. Iki pira? Kalih. Iki pira? 3. Iki pira? Sekawan. Kawan, iki pira? Gangsal. Iki pira? 6. Salah, iso 6 piye? Gangsal langkung setunggal, ya. Oh nggih. Aduh, elak Mizar. Arep nembang apa, Le? Asmarandono. Asmarandono. Semarang. Semarang. Nggih. Wah, pilok meneh. Ya. Blangkone le pesen nang endi? Niki diparingi saking Jogja. Sinten sing maringi? Sinten niku? Nggih. Ki Chandra. Ki Chandra. Oh, Ki Chandra. Nggih. Oh, nggih syukur. Mboten kagengen to niku? Nggih niku kegeden sakjane niku. Heeh, tak sawang koyo nyunggi takir ya ora. Kados helm proyek niku lek. Wah, malah mbake malah ngelokne wong proyek jare. Ora tetep luwes apik tenan. Heeh. Coba Mizar coba engko lek apik tenan engko mesti bakale mesti. Sekedap Bapak kula niki gadah bedhekan. Aja sing angel-angel lho ya.
Lek bapak ra iso izin lho ya. Iki gampil niki yo. Piye njajal? Panjenengan saged tulis napa nggih? Tulis apa? Limbukan tanpa A. Limbukan tanpa A. Nulis to. L I M B U A N. Yo ra iso nulis. Mesti kudu nganggo A. Lek anu mah dadine limbuk tokno. Limbun malan ora. Saged ora iso kudu nganggo A. Saged limbukan. Oh, piye? Tanpa A nggih ngoten. Piye maksudmu piye? Maksudmu piye? Limbukan tanpa A. Limbukan tanpa A. Tadi ditulis limbukan bar kuwi tanpa A. Oh iya, pinter kowe. Jos. Sampeyan ngerti kucing? Ngerti. Apa sebabe kucing kae kok seneng balur? Nggih, pemakan daging. Tidak. Mergo enak. Napa? Mboten. Sanes. Aja kok kucing, mbakmu karo balur ya seneng kok ya. Ora perlu nakoki kucing ya, Nek. Setiap orang nggih. Orang doyan. kok urang? Orang, heeh. nggih. Nggih, doyan niku. Heeh, sampeyan ya doyan. Nggih. Lah iya, mulu sampeyan ya doyan ngono. Enek bedhek aneh ra liyane? Nggih. Apa neh? Panjenengan semerep mboten Apa? sing kartun-kartun iki lho, Bang sapa niku lho? Bang sapa? Lah nggih, sapa jarwo? Heeh. Bang sapa niku? Namine sinten? Lah sapa kok malah takon aku ki piye? Lah nggih, Bang sapa niku namine sinten? Lah ya jenenge Bang sapa? Heeh to. Lah, pripun ta panjenengan? Lah piye to? Bang sapa? Bang sapa niku namine sinten? Ya aku ora aruh jeneng ya sapa kuwi to sak ngertiku. Lah munggumu sapa? Nggih sapa? Bang Piye to? sapa? Adekmu piye to iki? Niku namine kan sapa nggih. Heeh. Dadose nek umpami ditangkletaken balik Heeh. tetep sapa ta panggane. Oh, alah mergo Nggih. jenenge sapa? Nggih. Wis saiki ngomongne Bang to. Bang apa sing mambu? Ayo. Arto. Duk, ngawur so Arto iki piye to iki? Bang sapa? Duk. Bang Tut. Ayo, mambu ora? Nggih. Nggih, heeh. Bang apa sing diwedeni sopir? Napa nggih? Bang Jo. Ha ngono kuwi disinau ngono ora. Nggih. Tapi Bang apa sing ngantukan? napa nggih? Kuwi jenenge Bang Imam, ya. Pundi piyantune? Pundi? Piyantune. Oh, piyayune anu lembe umroh nggih. Oh. Ya saiki nembang coba misal. Ayo Asmarontena. Monggo ting-tingan. Niki kadung tresno nggih. Napa? Kadung tresno. Oh iya. Langgame kadang terus. Oh nggih, siap. Panono. Kejap kula seri niki. Malah kaya banci to, Le. Ngoten nggih. Lek serik ngene pas watuk aja dicedhekne mik ngono. Nggih, pripun dilebokaken niki? Dilebokaken teng mulut. Aja. Ngoten. Ya aja no. Lah Mik terus? nusuk ngono kuwi. Napa? Ora nang sedake. Nananana. Yo. Sinawang tan ambo seni Sinawang tan ambo seni. Heeh. nyata patut lanjat mika manca
Nuwun sewu Bu Limbuk kalih Mbah Cangik niku napa wajahe ya apa wajahe putih napa kecemplung got? Kok iso iki ngono diraupi gamping, iki gamping ya. Oh nggih klentu sanes got. Dudu got. Bebasan kalingan arga datan genggang sakrik jroning batin tansah kuwur nino nanging aku kadung tresno. Nuwun sewu niki tasik belajar kula niki wau kecekluk suarane nggih. Oh kecekluk. Nggih. Apa suaramu melu bal-balan kok kecekluk barang iki? Nggih. Nggih. Ora apa-apa sih ajar ra masalah. Ayo kali terakhir iki, ayo kudu apik. Nanging dipun wangsuli malih nggih. Nanging aku kadung tresno. Papat SD lho kaya ngono kuwi ora generasi handal sampean iki. Urung karuan lho bocah SD wis iso kaya ngono le. Iki minangka tandha katresnane Om ning sampean ya. Nggo di Om napa? Niku Om napa omplung nggih? Ora pareng karo Om ngono kuwi. Ora omplung jenenge Om cakep ya. Oh, nggih nggih. Ngono. Iki katresnan iki nya. Temen rene. Niki kali-kalihe napa? Iki pira? Niku balike wonten. Ora iki pira? 200. Karo dhuwit apal men kowe. Lah nggih ta kula kan pun jago. Oh iya, jago. Nya iki tampane. Pangestunipun. Heeh, wis belajar terus ya. Nggih. Heeh, bar iki bubuk ya. Ya. Nggih. Iki sing langgam ben Mbak Umi Hafifah. Ya kula saged langgame. Oh, sampean ya iso. Nggih. Oh, ya wis monggo, tak kira lek ora iso. Ya wis. 200 ya sak langgame ya Le ya. Nggih. Sing 100 bawa, sing 100 langgam. Oh ya. Dadosipun pas nggih. Pas, heeh. Malah susuk kuwi 120 kene. Susuk. Pundi susuke? Ora guyon-guyon. Ayo, Ugi diaturake marang Pak Lurah Bulusari karo kadangku Kasun Bulusari, Mas Purwanto Bagong. Wah iya kuwi kanca saangkatan kuwi. Kagem para masyarakat Bulusari. Nggih, ya. Ya coba kaya apa? Lamat wus katon tejane yen wong brangkaton mencoro aduh wirang
Niki pun bar to. Urung, Oh, derek. sehno. Kowe bareng entuk 200 arep lunga kowe. Pacaane sarwa asri coba tansah kuwon nimas was lumayan amon nimas roni Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Mizar, luar biasa iki. Elok iki jan iki generasi handal dari Kediri iki elok-elok tenan. Tapi niki kula tasik nderek ajar nggih. Nggih, sami kula nggih derek ajar Bapak. Lek ajar ya aja njaluk dhuwit. Balik lek ngono.